Wandara kula weli sanggeni den sangra tansah nyandung sengko kemawon gagat menapa garing karo Petruk cobaan rini adole wah ana apa semo lululah pendaramu dina iki abdi panjenengan nolo gareng kula ngaturake sungkem pangabekti Wandara ora bisa sangken iso meneng ini lho mo iya tole panjenengan Petruk kantong bolong kula ngaturake sungkem pangabekti. Wareng. Wah, Ndara wis anggeni sampe kemekelen reng. Lah ya iku, Truk. Bagong Ndara uli sanggeni alah meneng rene oh iya dole jagat raya ramane dhewe demen lalet sanggara menika wujuding Candhi Saptrangga ingkang dipun jagi miwah sanggeni. Sinten ta ingkang demel wonten Candhi Saptrangga namung Raden Pelih sanggeni putraning Janaka. Bagus rupaning karenggo marang busana. Janggane mangular-ngular drijine segantal-gantal. Ngerti sadurunge winarah Lisanggeni. Tamandhape Lisanggeni kakilora Semar Baja Narataka. Dewa ingkang kamenungsan ratuning danyang meng tanah pulo Jawa. Samandhaping kakilora Semar Nalagareng. Mripate kera tangane cekot sikiling gejik. Samandhaping Nalagareng Petruk kantong bolong dedeke kliwat gaukuran kantong bolong katong padah bolong boros Bagong apa ndek kekarepan nek wis mari kaya Bagong nalika mangke Kidalang Kandha sedya nindakake Ajidra Sembada Aji demurung sawiji Grawa ngagara Sembada pantes. Sampun kantrangan tiyang gelar inggih sedinten datan tutuk sedalu datan tumai tumonjo. Katingal balu-balu rambatan kembang gading tansir runci-runci. Obor-obore mancung pepete ponang cinarita.
nindakake larasi waspada sakedhaping netra salekeri Wartana. Rasa rese surasaning batinem saat kuat ngembat ajal pemungkas pemungkas nyom nira katantu onggalem rasaning imanem rasaning ati rasaning atim ati tungguling para kasusenem pinanggulnya para kasucen ora ana banyu milim kang saka bengawanem kajobom sakedhape wong tuwom menika mboten lepat ndara kula wisanggeni Den. Dinten mangke panjenengan kok tansah nyandung sengko kemawon gagas menapa panjenengan gagas kawontenaning wonten Candhi Sapta Mrengga mriki Den. Mo wong ora gelem ngono mo jak omong-omongan ae wong meneng jeles. Ya ora ngono to Reng. Alah apane paling gak de dhuwit ngono ae wis. Ketara saiki wis ora ditempel-tempel kaya wingenane. Soale saiki wis dicoploki kabeh gak kira tak tempel saiki. Kok cek macak mangjan tak siapi saiki wis gak macak wis gak tak tempel wis. Kenok suket-suketan wis.
Iya, kepancane waktune iki njek ya. Ya ndek singkat-singkat tetek lah gak apa-apa lah wancene ya apa. Ngono lho. Ya wis titik pokoke rata ngono ae wis. Ndara wli sanggeni iki kaya apa Dik? Alang ya yen pancene ngene iki wancene ya apa mo. Dina iki kate lakone ngene dawa lho. Dadi ya wis Dik, singkat ae titik wis. Pokok diperangno siji mari ya engko tutup kanggo. Buyarno engko jam-jam 6 ngono ya. Oh iya, biyen ku buyare jam 6 cuwereng ngono biyen aku lek nontok biyen. Saiki ya malih lek subuh buyar, pokoke subuh buyar. Nek biyen aku jaman nontok biyen sampai sengenge mlethek dhuwur lho aku sik kemumulan sarung kaya biyen. Saiki ngono wis pokok subuh buyar. Lah saiki lho. Kaya apa maneh pancene iki mang yo gawe jaipongan kaya ngono mang wis saiki ora usah gending-gending wis langsungan ae cek nang mari yo ndang tutuk lakone sebab jene waktune cendhek lah wong jam 12 sik kait munggah kate ya apa maneh kok. Ndara wli sanggeni. Rama Semar ora luput wae Semar. Panjenengan kok tansah nyandang sengko gagas menapa Raden? Iki mangkini Semar. Iki aku njaga tapani Kakang Mas Gatutkaca. Iki ana di Candhi Saptarengga. Pesarane Kanjeng Eyang Pandhu Dewanata. Iki nganti Kakang Mas mbangun teki kana kene besok menawa perang Bratayuda iso nyembadani para kawula. Dados ngaten, Den. Ya wa Semar. Lah wusana dina iki aja penak-penak coba minggir Semar. Iki ana dayuh gak diundang Kang. Nggih, menawi ngaten kula tak minggir sak untawis. Bareng karo Petruk lan Bagong coba minggir. Alah aku ya tak minggir di sore-sore kayu kono lak kenek ae tak wasno teko doan kono lak wis ah. Yo Reng. Ayo rono Reng. Iki bahaya iki Reng. Wah ya Truk. Ayo nyese Truk. Jelas kate ana apa-apa lek Ndara Wli Sanggeni iki. Wah, Ndara Wli Sanggeni. Kaki Lurah Semar, coba. Dina iki dulun sapa kang ngono Jrigantara iku. Kacrita nalika mangke sinten ingkang wujude ngawat-ngawati Buma Narakasura ngayatake pusaka namung Wli Sanggeni. Saknalika pusaka dipun ayat dipun tampil pacah kados kali perkap. Wis. Tanam wusananya kalim tajagatan jero nyodang saten mung satemok cemar nyojakan. Dina iki nganti Kakang Mas Prabu Buma Narakasura ngayatake pusaka marang
Kakang Mas Gatkaca. Dina iki nganti pusaka tak tampel putul dadi loro. Ati-ati Kakang Mas Bima Narakasura. Sliramu ana Jrigantara aku ana dadaran tak tebak ayang-ayangmu rutuh dadi. Kawurung mati nek kaya Kakang Mas Prabu Bima Narakasura. Sliramu mawatana Jrigantara kate gawe patine Kakang Mas Gatkaca. Lho sliramu tak tebayang-ayangmu wis kok serutul lho Prabu Bima Naraka. Lah semono sliramu iku ngono Jrigantara sik nimbani marang Wildata iku apa sliramu? Wong semekasetenmu semene lho. Kok wani-wani sliram kate nggih patine Kakang Mas Gatkaca. Wili sanggeni wulyakno aku njaluk sepura marang sliramu. Wah Gusti kula wili sanggeni kula panjenengan wulyakaken. Wa Semar kaya apa wa Semar? Nggih panjenengan wulyakaken. Ya Kakang Mas Bima Narakasura. Dene tangi sliramu. Pancen mandi sabdane pancen ing pisanggeni. Wong dikongkon tangi ngono aku ya waras. Oh semono kok mandi temen ucapmu wili sanggeni. Kakang Mas Prabu Bima Narakasura. Iya wili sanggeni. Sliramu kok nganti kate nggih patine Kakang Mas Gatkaca iki apa kang dadi ribetmu? Lah mula dina iki aku kepengin dadi senopati ngaloku. Ora ana kang disawang darah Barata iki kejaba wong kaya aku nek Gatkaca mengko pat. Oh, dadi ngono Kakang Mas. Dina iki Kakang Mas Gatkaca kang nyengker iki aku. Gelem sliramu kudu balik. Aja sampe sliramu nggih iki kisruhe ana Kakang Mas Gatkaca. Kakang Mas Gatkaca dina iki ora luput bangun teki. Dina iki Gatkaca oleh tak pateni ora oleh tak pateni. Sebab wis kadung dadi ujare wong kaya aku Gatkaca bakal tak pati. Kakang Mas Prabu Bima Narakasura. Nek sliam kate nggih patine Kakang Mas Gatkaca iki pelisanggeni kang bakal ngai adilan si keparat wani musuh Prabu Bima Narakasura wong bos nurip. Pisanggeni iki. Wah, pancene wong ora entos iki. Wah, muga-muga kemawon. Ramane dhewe terima raga pusara akhire resma prata Bonago
Lisanggeni ora luput kang dadi aturmu dina iki sliramu nganti mateni putraku Prabu Bona Narakasura. Iki mangkene luwa. Sliramu aja kesusu maido wong kaya aku, kang salah Kakang Mas Prabu Bona Narakasura. Iki kate nggih patine Kakang Mas Gatkaca. Lisanggeni ku pancene aku kang dadi dalang iki. Oh, salah wae ireng. Dina iki nganti Kakang Mas Bona Naraka tak pateni sebab iki pantes tengan salahane. Iki nek konon kabari Kakang Mas Bona Narakasura iki senajan sedina mati ping 7 iki sik iso mulya jati. Lha iki nyacak wae tak pateni iki nyacak aku iki. Urip apa tanggak? Lisanggeni, ayo wulyakno Kakang Prabu Bona Narakasura liyan. Lho gampang perkara mulyane ming aku iki nyacak tak pateni urip apa ora ngono lho. Iya ya Lisanggeni. Dina iki wulyakno. Oh, Kakang Mas Prabu Bona Narakasura mulya sliramu. Om Rama Dewaji. Buma. Sliramu iki mang mati lho Buma. Rama sing kang putra ketilem lho Rama. Lisanggeni. Wae ireng ana pegawe apa? Dina iki pancen tak niat tak kajati dina iki Gatkaca sumingkira sliam. Gatkaca tak gugurne, Nduk. Gugurna. Aku ora nglarang sliam gugurna. Tapi engko nek musuh Kakang Mas Gatkaca sliramu kalah diisin-isin arek cilik ruwedil. Ora berduli minggir Lisanggeni. Ya, tak minggir aku. Engko nek sliramu dialang-alangi Kakang Mas Gatkaca nganti kalah kisinan, ya tak pateni dene iki. Gatkaca. Iki ora luput karib Lisanggeni. Lisanggeni dina iki sliram tak pateni. Oh, maju Kakang Mas. Umus. Dewa Tirta Wadae Namungone
Tejane wong ali topo Lah iki Ndara Kaca kok topo nganti gugur. Petra ora luput iki nganti wae rengkate gugur. Wah, nggih mboten ngertos. Minggir Petra. Oh, iki gak luput kejaba. Kadut Kaca iki. Petra minggir. Kaca kok nganti gugur. Aku ngerti kapare gugur aki wo. Piramun Kang Candi Saptarengga aku ngatuna sungkem pangabdi mugi punjuk padha panjenengan wa ireng. Kadi Kaca sliramu separuh basa separuh ora apa-apa wis. Lho kok sliramu nganti gugur jelas aku kati para gugurake. Wani-wani gugurake Kadi Kaca mbangun ta iki wong bosen urip sliramu. Oh, Kadi Kaca. Atos-atos, Ndara. Ujang jari belang radoning kalopo kawang kuwa sayang titet ya osaka
Ora